rumah Pak Kadi. Bapakku masak Pak Kadi. Dalane peteng. Pasal Pak malam Jumat iki mau. Biasanya nek malam Jumat iki enak ulo. Munggah no. Unggahne sekarang aku. Iki. Mbak Lise golek mbakku. Ketemune nek nyampe Pak Kadi. Heeh. Jajane Pak Kadi ki mbakku rokok. Bapak sing enak lah. Kita enak nih. Mbakku apa enak ya Kang ya? Sing apa? Apa sing utara? Sing Bukan karo lah. Kadi. Ora 20 komplit. Oh iya. Nah, ini. Enggak gitu. Enggak, ngono tak bakoni komplit. Di Pak Isan. Baik. Awak ini sama ini kakek. Nggih, Bang. Biasanya ini nak awake ngomong J. Isin kasih angel. Pemadam ini ora dipun. Ora gelem. Heeh. Ning omah bareng mbok sedina wong luwe banjur dhewe. Oh, Tapi saiki gelem pisan Pak njumek dhewe. mana. Mau enggak. Wes kuwi engko kena dinganu cah. Lah cah-cah lo njaluke yeme Pak Kadi. Masa. Ngerokokno Pak Di wis do ngono. Terawih. Hmm? Ya terawih. Jadi kapan aku bene? Sesuk to, Kang? Besok kok Sesuk anak sing sesuk ana sesuk mben. Nek dhewe kaya esuk mben. Ini berarti kan nomor mobil. Kok sesuk Kang tebire? Oke. Terima kasih. Oke, duitnya wis, Pak. sama wes. Ya. Suwun ya, Kang. Ya. Mas Andi ngene waleh Padang ya, Pak. Yen ra dinggeni yen ngene omahe kira. Wah kayune akeh. Biyen tahun-tahunan ya Pak nggak dinggeni omahe. Soalnya bapak ibu wis meninggal. Terus Kang Bari biyen iki sing ngopeni pikira. Jadi kaya anak angkat ngono. Ketika habis nikah terus nenggeni omahe dhewe. Lho, gung ditata ta jajane ta rak kuwe. Mbak Ti. Assalamualaikum. Pak kamar jam, iya. Jam 7. jam 12.
Ndoh, iya dengkulmu iki jam 12 kuwi. Kok Wah, ini jam, Pak. arep bapak dihabisi jam 12 hari dengkul. Kita toko tembakau. Komplit iki rokoke gedang garam untuk iki untuk rezeki iki. Oke. Bapakku ki kayak mbiyen kerep rene nembas ning ngono kuwi. Soale jajane ya wis nek ngono kuwi Pak Kati. Halo cantik, kau bagai bidadari. Iki baksone dimaem, bakso. Wes kuwi no. Linting no. Pak Kati tumbas ning mbako, sampean omongnya nyuwun parfum. Jare nyuwun parfum. Dibuka no parfume. Parfum. Sandale ndi sandale? Sandal. Omoe merah. Nyapa, Pak? Sing iki disinggahne lek enek bocah njaluk dikeki iki ae ya. Nggih, Pak Di. Lek enten lare-lare nyuwun diparingi seniki. Iki di nganu ki Mbak. Dibuka no. Bakso. Dimam baksone. Bakso. Lah iki minumku iki. Jembok ajan dimangan bakso. Kati jembok pisang. Dewe-dewe ta. Wes dicampur sampe. Ora. Dewe-dewe, Pak. Sampe bumbunya Cas. iki gur sampe ta. Lali balik. Wae dewe iki kecap. Sing takane sampean apa nggo? Sing takane sampean dada kresek. Pak lagi kan lere kene Pak Di. Lere kencan ya. Arem ditumbas ning mbakku karo rokok. Tak ding ya. Waduh. Oh, disuwai. Suwai nih. Dia teman ini. Boisono. Bilala. Pak Di, sinten sing ngedokne nika? Juta. Oh, Duta. Kabar ini. Ini. Wong badhe methek. Jadi ya. Engko enggak doyan, Pak, saus. Boleh di mana dewe. Iki. Itu sampai ya iki ya, Di. Jadi makan. Wes. Wes kan di dewe. Dikira hari ini. Napa Pak Di? Napa? Engko lali ra dikancing neh. Kancing sendilo. Engko dengan kucing lho, Pak. Engko diodol-odol kucing. Nak. Jajane wis diadahi lodong. Jajane wis diadahi lodong apa uga? Jajan bodo. Oh nek kono. Wis diadahi lodong sesuk.
Enggak, hendaknya apa, Mas? Ngedokne jam. Ngono nek jam ya. Jadi kuwi ndak. Dipenak ya diburu iki. Iya, sebenarnya nek dhuwur. Demenane iki klambi nyetrit-nyetrit. Ya gempek girah lho Pak ora doyan bakso. Ora doyan kok doyane mie. Mana kucinge kira anake. Oh. Pak Kadi paringono 1. Pak Kadi diparingi 1, Bek Girah 1, Pak Pailan 1. Apa tahu ambuna ben. Sapa? Gue tahu. Yo enggak apa-apa, paringono ben marem. Ben milih dhewe ngaji. Jare Pak Kadi apa tahu ambon-ambon. Milih apa di padha ae. Milih ya. Pemira. Iki Papat. Sembarang. delok piye ta tanya. Wah, ambune wangi. Ngeneki makanan kok. Heeh. Makan aja. Mangan iki. Mamse. Lunyu ya. Madang sik dinten sik mambu wangi ra enak. Dinten Bar adus disemproti Pak Di. Bar iyam disemproti. Nah, butuh wangi. Apa? Ndek. Oh, kuwi mau taraki roti, Oh, Pak. wangi. Parfum. Parfum. Ses wangi. Bar adus. Dibuka loh. Wangi. Wangi yang ini. Bakso. Salah ben semuanya. Pak Pailan setunggal. Dikira arep iwang wapi. Oke. Bek Girah lek arep diparingi. Bek Girah lek gelem ya diparingi. Kabeh 5. Pailan. Sing sitok Pak. Diprotes Pak Kadi kok loro. Bene diwehi, yo. Dia nak apa? Dia nak apa? Jalan kontrol. Dia nak gun. Ben wangi. Dia nak gun kan kalau iya. Berenang anak tak apa. Ya Pak ya ngalor. Oke. Wis ya. Wasul. Aku tak wasul ya, Bek. Tak wasul. Sesok aku rene. Sesok kursine dilapi. Sesok jajane tak tatakne. Temane sego kono apa? Enggak apa-apa. Dagane jero sego jujur di sesuk nek pangan iki ya. Panggang anget. Kita kan jero kono ben panggang anget. Itu panen Jero sego. mainan loro. Sitok Pak Pailan 1. Bakso ya? Enggak oh. Pak Pailan enggak oleh mam bakso. Sore ini kono. Wis sampean milih dhewe. Kancane njumuk dhisik Pak Kadi jare sing kilang ambune. Padahal iki mau bung diambu. Harum? Ya Pak ya. Ya. Pak selesai ya. Dadah. Ya Pak ya. Di wingi tak tumbasne baju pun dipareng nih.
Kok duka dereng piye to? Berarti gon dipareng ne? Nggih. Kendinginane lho. Ya wis aku asal sik ya. Benjing tak mriki malih. Wis to sembarang, Bek, sembarang. Sampeyan milih. Wes ya. Wes wasul ki arep ganti tata-tata ngomah Pak.